Wah, setan tenan. Ana jengkelit ki rak ya neng lemah. Neng jengkelit kok sirah didu sirah. Iki ngopo doan? Iki ketoke daging. Mangane mangan kae lu wong mangan iki. Setuju. Kletak-kletak wae. Kakang Semar persasat kaya dene sinambering gelap lepat bareng Janaka mlebu ning padukuhan Karang Kadempel ngancik ning bali wismaning Kakang Nayantaka. Jebul tinemune kabar ingkang sumebar iki kabeh mau kepara nyata ora mung kandhek ning pekabaran. Kakang Semar katon nggone nandhang ruga Kakang Nayantaka aja negake marang Pandhawa. Kakang Semar mara baliya waluya nirmala temah jati temah mulya. Pandhawa ora bakal bisa kelangan Kakang Nayantaka. Wah, Dipol. Ya kene kowe kena ngapa? Teka nglumpruk tanpa daya. Bareng aku lan adi-adiku sowan ana ing Karang Kadempel, ora kawetu ucapmu kawit mau. Yen pancen ana ingkang tumindak ora prayoga lan ana ingkang tumindak ala karo kowe, maragake kowe matura karo aku, mengko aku ingkang bakal ngrampungi perkarane. Kakang Semar, ndak suwun Kakang enggalo waluya nirmala temah jati, Kakang Nayantaka. Ndak suwun Kakang Semar enggalo waluya nirmala temah jati, Kakang Semar. Kula dhewe niku nganti bingung Ndara. Pripun supaya bapak niku mari le lara. Mongko anggere kula tiliki, Pak, mari kemana ngonten malah. Wong mari niku sehat kok malah kemana? Bapak niku lara ya isih sosok gecul. Ya, Tru. Sok nampa job. Niku bapak niku ngenten niku. Malah sakniki bareng ndara-ndara rawuh wonten Parang Kadempel rada sithik padhang trawangan ati kula dene ndara nggatekake kahanane bapak. Wis ana pirang sasi Petruk nggone bapakmu nandhang ruga. Udakara nggih sesasi niki. Sesasi niki bapak niku mboten purun napa-napa, ora maem, ora dahar, ora ngunjuk. Mung niki teng ngamben mriki niki wis mboten napa-napa, mongko bebuang ya manggon. Anu apa dipendhem po? Aja kok dipendhem ora ambangane engko gek Covid. Sapa? Bapak kuwi buntel plastik kowe. Terus pendhem mesake saiki wong mati do dibuntel plastik ya, Tru. Heeh. Mesake malaikate dadak ndedeli nek arep nakoni. Ha iya. Monggo mesti ditakoni, mesti. Dadak nyuweki nggon cangkem. Heeh, wong diblebet plastik ora iso omong to? Ha iya. Wis ditakoni iki ya du ragane. Wis sing ngomong sapa ora? Ana kawan, aja padha pating clemong. Ing wigati ngertiya. Lamun pampraptane Kakang Mas Jodipati rawuhing Kakang Mas Werkudara, aku apa dene Yayi Nekula Sedewa diutus dening Kaka Prabu Darmakusuma supaya nanjihake apa pancen kepara nyata bapakmu kuwi nandhang lara. Jebul tinemune kabeh mau kasunyatan bapakmu nandhang lara. Monggo isih katon nggone ngrekasa, nggone gulawentah kelawan raga. Apa kudu Janaka? Apa dene Kakang Mas Jodipati lan Nekula Sedewa ingkang golekake srana supaya bapakmu waluya nirmala temah jati temah mulya nala gareng. Yana tewa yen untuna wong aprang kasangsaran. Yen untuna wong aprang kasangsaran
panjenengan. Mboten nginten babar pisan. Menika kadidine Wang Pikul Naroda ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Ah, kencang warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Iya pancen bener Janaka, ulun ingkang Hunyang Madya padha tedhak ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana ya permati. Kula pun dinggo jimat paripe. Nrada kakekku aku ngaturake basaku katura. Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana ya nggih. Ndak gegem dadekake jimat. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya nek Lasdewa ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala gareng ulun tampa pangestu ulun tampanana ya nala gareng. Nggih kula pun dinggo jimat. Bekti kula pukulun. Ya Petra ulun tampa. Ngopo ya Gong kok Betara-Trada kok rawuh ning Karang Kadempel. Njabut nyawane Semar kuwi. Wong tuwa ngrepotke ora. Lara umume seminggu, keroki ya ora mari. Tukoke abot, obat. Tukoke obat ya ora mari. Tiwas leku tuku obat tidur turut nggon sepi-sepi. Ha ngopo? Ndak obate tangi nek nggon rame. Obat tidur ki marai turu kok ora kok obate turu ya ora. Ngene ya ana-ana aja ting Celebung. Praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka karepku dhewe. Saking pikajengan Paduka piyambak dudu. Sanes pukulun ora. Nanging ulun diutus dening Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang. Ngawuni-ngani yen to jagat ana perkara satemah gara-gara sundala ning Ngawiyat. Tumulin nimbali kelawan panjenengan ulun tinimbalan dening Sang Hyang Bathara Wenang supaya tilek kalawan kahanan ingkang saknyatane ya kuwi Kakang Semar Badranaya nanging jebul kahanane pancen kepara nyata. Kakang Semar nandhang raga tegese nandhang lara. Mula mengko nalika semana aku diweling dening Sang Hyang Jagat utawa Sang Hyang Bathara Wenang yen pancen Ismaya utawa Nayantaka kuwi nandhang raga kinen boyong sak ragane sowan ana ing Ngundarandir Bawana. Mekaten pukulun ya mbok menawa bakal diparingi tamba dening Sang Hyang Bathara Wenang ning Ngundarandir Bawana. Nai kepareng kepaduka kados mekaten kantun nala gareng Petruk Malimpah Bagong minangka dados atmajanipun Kakang Semar menika pikantuk menapa mboten? Piye nala gareng entuk apa ora? Ha monggo. Kula ya wis ora betah ngupakara Semar. Pun dibeta teng Ngundarandir sarana Bawana. Bawana suwanke Sang Hyang Bathara Wenang men ditambani upama ora iso tambani nggih pun boten usah dibalekke teng donya pun. Pun kajenge teng mriku mawon. Petra piye? Kula ya cocok kali gareng sanane ngono ya ring ayah lah wicekno apa wis. Apa-apa ora duwe dadak lara barang, ora nyambut gawe. Pentas ya ora entuk, dadak lara barang ra ya ngrekoso to lek golek duit. Ah iya. Bagong piye? Setuju. Pun dibeta sakniki mawon mboten sang repot-repoti anak-anake. Kula niki pengen urip merdika malah kabotan wong tuwa. Wis tuwa ya ora mudar-mudar Semar. Iya karo wong tuwa kok kaya ngono to gong ora. Ha ya men mangkelake mbok ya sing sehat. Ngerti anak-anake ora nyambut gawe. Nyambut gawe ming dudahan per bulan. Wayangan ming 2 jam kule dudah sesasi sepisan iso ngragati wong lara bareng. Wis ngono wae. Nek ngono sing sok mangani dahare bapake kowe to. Tak pangan dimasake enak-enak kok ora dipangan. Tak pangan men dhek saya ngelih, saya lara terus odong kulmu mlocot kula. Karo wong tuwa atot. Yen mancen ala Gareng Petruk Bagong ngeparengake sarta ngidini ulun boyong kelawan Kakang Semar. Dina iki bakal tak boyong munggah ning Ngundarandir Bawana pun monggo mawon Arjuna wonten maring adhawu. Werkudara nek Lasdewa dadi seksi lamun Semar dina samengko bakal tak boyong marang Ngundarandir Bawana. Wah, Narada kakekku mangsa Baranga.
Kabotan beban iki sajae. Wong piyai semono kok nggawa wong lemu gek arep mabur kan overweight. Apa reng overweight? Overweight ya apa? Keberatan beban dadi mabur ya wis ora kuat. Kapal terbang kae kowe ana aturane bobote sepira kok nrada kok Argawa Semar. Ngesti kasekten pukulun. Ya ajan aboten asmar iki saya lara kok saya lemu. Pun rika kek diagawa rika iya nala gareng. Turnena panalingane lemat saring ratri linenggak jangkanira kapisanan aneng perang Bratayuda Premban Durna. Iya Petruk, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel. Bapa Premban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Lho, iki Janaka nang kene. Inggih. Ya Janaka tak tampa. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katura. Werkudara ya nang kene. Yo, iya Werkudara tak tampa. Wonten menapa Premban? Kok sajaipun semengko tindakipun mengku suraos menapa kepareng kula nyadong dawuh. Iki ngene ya Petruk. Mula aku kaget tekan ning Karang Kadempel kene. Kabeh geger merga Semar nandang lara, bapakmu nandang lara ingkang madal saring usada. Ora iso ditambani dening sapa wae. Malah kabar sing tak tampa kowe wis pirang-pirang rawuhake para pinter, ngarawuhake para brahmana resi supaya nambani kalawan bapakmu ning kabeh mau gagar wigar tenantuk karya, tegese cabari gawe. Nggih. Iki ngene Petruk. Praptaku ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ngerti ya? Yen to dina samengko Ngastina kuwi ana sawijining pendhita pinter ingkang wegik, pandhita ingkang wasis waskita ngesti. Tur darbe kasekten ngluwi marang sak pepadane. Pendhita pinter. Iya. Sinten Premban? Pendhita kliyang kabur kanginan. Mendho kebaratan ngendi papan dununging kono. Sang pinandhita mau lenggah. Namine Resi Kumbara Dewa. Resi Kumbara Dewa. Iya. Niku saking pundi niki? Aku dhewe ora ngerti kuwi ngerti-ngerti teka kok. Terus sowan utawa suwita ning negara Ngastina ditampa dening anak Prabu Duryudana. Lan niki mau panjenengane kuwi bakal nglakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadane. Paring sandang wong kawutan, paring payung wong kudanan, paring boga wong kaluwen. Kuwi yang ditindakake dening Resi Kumbara Dewa. Tumuli panjenengane mireng yen to Semar lara, mongko Semar kuwi pamomonging para Pandhawa. Panjenengane ora bedak-bedake antaraning Pandhawa lan Kurawa. Lan nganti kalawan aku lan para sata Kurawa supaya sowan ning Karang Kadempel wigati bakal nambani karo bapakmu. Saiki bapakmu nendi? Kowe ora usah sumelangen bapakmu ditambani karo Bagawan Kumbara Dewa mengko bakal waluya nirmala temajati jati temah mulya. Kagyat risang kapirang urin angkul kinembet kembet dosang reknaning bawana. Piye reng? Truk? Kowe aja gampang percaya lho. Beberapa kali ki apa? Wis bola-bali. Nek sing jeneng wayang ki aja nganggo beberapa kali. Wes ora apa-apa saiki iki ngene ponokawan ki bebas omong Indonesia, omong cara Jawa, omong ngendi waton iso. Aku nek iso Inggris basa Inggris kok. Kowe mesti ra iso le nampani ya ta? Ha iya. Wis ping pira Ngastina ana pendhita. Jarene arep gawe tentrem, jarene arep gawe apik ning nyatane apa? Ming ngrenah sedaning para pepunden Pandhawa.
Ngrenah patine Semar, ngrenah patine Sira Prabu Ndolowati bola bali mula aja gampang percaya karo omongane Pendhita Durna. Siji Durna, loro Sengkuni, wis. Kuwi wisa kuwi, Tru. Mula kowe kudu ngati-ati. Nek Durna tekan kene terus arep anu nambani karo Bapak Semar, ya nek masalahe kowe engko tok wenehke Bapak Semar upama ana, iki ana terus kowe menehi palilah karo Begawan Durna nambani bapak. Terus sing dombekke racun. Ayo. Bapak mati piye? Wah, seneng aku. Tak tempiling jasmu lho kowe. Anggere muni ana bapak len lara kok senang-seneng ora. Piye? Awak dhewe kelangan. Mula aja gampang percaya. Nuwun sewu Panembahan. Menawi panjenengan madosi bapak niki mboten wonten. Lho, bapakmu nendi? Lho jare lara. Nggih. Ning niki wau kedadak wonten rawuhipun Sang Hyang Bathara Antarada. Diutus dening Sang Hyang Bathara Wenang kinen boyong bapak sowan teng Undaran Tirbawana. Lagi entis mawon. Niki bapak pun mangkat kalih Sang Hyang Bathara Antarada bidal teng Undaran Tirbawana. Nek panjenengan madosi bapak niki mboten wonten. Oh, Petruk kowe aja garah lho. Kowe aja ngapusi. Kowe iki mung batur, kowe iki gedhi bal 17. Tur kowe iki wonge senengane guyon. Kowe aja ngejak guyon Begawan Durna. Iki durung wancine kowe karo aku geguyonan. Lan ora pantese, ora sak derajate kowe ngejak aku geguyonan. Jer aku ki derajate piyayi, kowe mung batur. Mula wektu dina iki ora usah ngapusi karo Begawan Durna. Semar nendi tudono. Semar menyang endi tudono. Bapa Panembahan sayuktosipun menapa dipun aturaken Petruk menika saknyatanipun mekaten. Janaka kowe ora usah melu-melu. Aku ngerti kowe ngewangi Petruk, mergo kowe iki ditutke Petruk pirang-pirang taun nganti tekan semrene kowe ditutke karo Petruk. Mula wis jamaklum rayen to kowe iki mbelani karo Petruk. Wah. Aku seksine yen Semar diboyong nerada kakekku. Werkudara semono uga. Kowe kuwi bendarane Panakawan. Mula ora aneh nek kowe mbelani karo Panakawan. Ora usah padha melu-melu iki aku rembug aku karo Panakawan Petruk gareng karo Bagong. Petruk wis ngene wae. Kowe nuduhke bapakmu apa ora? Kula niku matur napa wonten mboten tau goro. Kula niku matur napa wontene. Nek panjenengan Panembahan pitados matur nuwun, nek mboten nggih sampun. Nek mboten nggih mboten napa-napa ning nuwun sewu ampun gawe geger enten Karang Kadempel. Niki kahanane lagi kahanan sing mboten nyenengke tegese kabeh do susah mergo bapak niku lara. Dadi ampun bebutek banyu bening. Kowe menehke bapakmu apa ora? Kowe ndutuke bapakmu apa ora? Apa nglakon Karang Kadempel kene ta? Bumi angus legane ngatiku. Sampun. Bagong, non. Wani-wanine kowe njotos Begawan Durna. Bagong kowe ngerti ora Begawan Durna kae guru. Ku ya gurune Kakang Mas Werkudara. Teka kowe wani njotos karo Bapa Panembahan Sokalima. Mbok anggap apa? Mbok anggap sak derajatmu. Sik, nek nyenani. Ning kula duwe dasar. Dasar kula siji Durna niku nuwun sewu arep pendhita ning seneng bebutek banyu bening. Seneng tumbak cucukan, seneng adu kono adu kene. Terus saniki kula tak takon, sampean kelingan mboten lakon-lakon sing mestina ana pendhita sing etok-etok gawe tentrem, etok-etok gawe ayem ning jane wing arep gawe kisruh, jane wing arep gawe geger. Wong salwangsul. Sampeyan tau tate dijak teng negara Ngastina, suwita karo pendhita. Terus kon mateni bapak. Kelingan mboten? Kelingan ora? Wah, rada lali. Rada lali arang-arang tanggapan kok. Hah? Kelingan wong salwangsul ngoten niku. Mula nek kula wani karo Begawan Durna niku merga kula nuwun sewu. Kula wis sapal karo watake Begawan Durna. Sane ngeten mawon. Sampeyan kersa ngewangi kula kalih Petruk kalih Gareng mboten. Merga nika mesti nggawa Kurawa. Nek sampeyan purun ngewangi, ateges sampeyan tresna karo batur-batur niki sing ngetutke sampeyan ngladeni sampeyan wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang kaya ngono. Nek sampeyan abot guru sampeyan monggo ora masalah. Silakan sampeyan menyatu kalih Durna. Mung suwe ngene kaya manuk kuntul arep mabur itu. Ra mabur-mabur. Wani apa kowe? Ora, iki menggo njontrot swara. Ngoten?
Pun abot sinten? Napa sampean mentala nyumurupi nyok kula kalih Petruk kalih Gareng diajar Kurawa? Wah. Pun mang pikir, ampun wawe. Sampean nuwun sewu kula tak takon karo sampean. Takon apa? Sampean lahir mbiyen wujud napa? Wujud bungkus. Pirang taun? 15 taun. Nanti neng alas Tibrasara. Tak kandhani nggih, Mas. 15 taun kula niku nunggu sampean neng alas. Ndonga saben bengi Gusti paringana pepadang bentara kula ben lahir normal. Nganti ora mulih nang omah. Sampeyan ngerti mboten? Rumah tangga kula berantakan. Ning kula ora masalah nglabui sampeyan, nglabui bentara. Niki kewajiban kula. Kula pisah kali bojo kula. Wow, apa iya? Ayo. Bojo kula teng wetan, kula teng kulon. Nek arep ngapa-ngapa dadak telepon. Liwat telepon. Ana acara ora? Wah. Iya, aku ngerti. Nah, kula terus rabi meneh. Iya. Lah kok ngetutke Ndara Janaka madheg pendhita Begawan Ciptaning. Sampeyan tapa pirang sasi? 3 sasi. Kula ora mulih 3 sasi. Pegatan meneh. Tak ale belani kaya ngono sampeyan blas ora belani karo aku. Nek sampeyan ora iso ngundurke Kurawa, ateges sampeyan mentala karo kula. Kula percuma ning labui karo sampeyan. Rumangsaku seprene iki durung tau pegatane. Ame ngapusi ya. Kono ora ngerti cerita keluargaku. Terus Ndara Werkudara Ndara Janaka ya ora hafal karo bojoku. Dadi mung tak apusi, sing penting kan slamet. Ha iki eleke nang kene iki, nang kene iki. Kowe golek bela ning sranane ngapusi. Aku ora seneng mbok jujur. Nek jujur ya dheke cetha mbelani gurune sing minterke Ndara Janaka ulah jempare iki Begawan Durna. Begawan Durna iki aja dianggep elek lho, Tru. Nuwun sewu Begawan Durna kuwi pinter jane ning gandeng wis nang nggon crita ngene iki wis digawe elek. Ayo jane salahe kudu salah sapa-sapa ning salahe wong biyen-biyen sing gawe Durna elek. Oh, ning nek ulah jempare ora ana tunggale. Seswane sing ditresnani iki Ndara Permadi. Iki kudu dibeda ruangan. Heeh. Nek dhewe ulah jemparing top. Oh iya to. Aku ngeling ada zaman pendadaran siswa saka 5. Ndara Permadi kon manah mripat manuk ning sirahe aja obah matane cepling. Iso ya. Is wong loro sing iso. Oh, sapa wae kong Permadi karo aku. Sing cepling ndasku. Tendiang ngono. Omong digantek tenan. Mana yang ah iya. Yo ditonton kae engko nek Ndara Permadi karo Ndara Werkudara mungsuh Kurawa. Ayo pokoke karo aku siap-siap wae. Ya yo. Pandhita kang kirare wangsit pindha kombang pindha kombang ngajaping madu sarining tawang
susah angin ngendi nggone. Oh. Begawan Durna kok tiba saka Dirgantara. Nuwun pangapunten Premban. Mboten kanthi kanyana-nyana kula dipun ajar dening Bagong dipun dugang ngantos kontal saking pendapi Karang Kadempel. Lho, lah sebabe apa? Jumbo kalian ngendika panjenengan, kula kapurus pados mboyong Semar Badranaya. Samangke badhe paduka paringi jampi supados enggal dangan anggenipun Handang Raga. Iya. Nah nyatanipun Semar samangke sampun boten wonten Karang Kadempel. Aturipun Panakawan Semar dipun boyong dening pukulan Bathara Narada suman wonten ing Kondaran Tirbawana. Kula boten pitados. Sareng kula ngendika kathah-kathah dhateng pun Panakawan dumadakan tanpa taliwana Bagong jejak dada kula ngantos sarta saking pendapi Karang Kadempel. Wah, kok dadi ora ndek tata krama Panakawan sing jeneng Bagong. Wah, menika sampun ciri khasipun. Menawi kaliyan kula sami sia-sia menemban. Ya wis. Tur ya sak temene Semar upama iso tok boyong mau sak temene ora kok bakal tak tambani Durna. Lho. Lah kersanipun Semar bakal tak pateni. Merga apa to sebabe Semar kok bakal tak pateni? Merga Semar kuwi salah sawijining wong kang tansah nglicipi carang papak ngicuk-icuk supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora rukun. Yen Pandhawa karo Kurawa ora rukun, wekasan sesuk bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ing kono perang ing Pandhawa lan Kurawa. Padha rebut kamukten negara Ngastina. Ya pancen yen ditonton blegere Semar kuwi katone apik, nanging sejatine saka petunganku Semar kuwi wong jahat, Semar kuwi wong licik. Mula kudu tak sirnakake. Lah menika ngaten menemban. Wonten mrika-mrika lenggah. Inggih menika para Pandhawa sekawan cacahipun Werkudara Janaka kula sedewa. Kuwatos raos ing manah kula menawi ngantos mangke Panakawan ingkang boten majeng wonten ing pabaratan. Ingkang gondheli Semar badhe kaboyong dhateng paduka penemban. Kumbara Dewa inggih namung Werkudara kaliyan Janaka. Kurawa ora sah melu-melu. Gedabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tak tandingani yen pancen Werkudara karo Janaka arep dadi pepalangking Kumbara Dewa. Gagah gedhe dhuwur Werkudara pendhita sapa? Kumbara Dewa. Aku pendhita Klyang Kabur Kanginan sing suwita Prabu Duryudana. Kowe sing arep mboyong Semar ya pancen kepara nyata. Kena apa ora Semar ora ana teko kowe meksa bakal mboyong Semar Badranaya. Werkudara tak blabari sejatine. Saksuwene kowe urip ana ing alam padang sejatine uripmu kowe wis ditekuk-tekuk karo Semar. Uripmu wis dienggak-enggokke karo Semar. Semar ingkang tansah digugu gunemane dening para Pandhawa. Pandhawa ora krasa yen ta uripe Pandhawa kuwi Semar ingkang nyekel kendho kenceng kendhalining uriping para Pandhawa. Mula ora aneh Pandhawa tansah manut karo Semar. Kowe ora krasa yen ta uripmu kuwi dipisah-pisahke karo Kurawa. Mula niatku mung bakal ngilangi klilip rukuning Pandhawa lan Kurawa ya kuwi wujud Semar Badranaya kudu tak pateni. Wah, ora lidhok ujare wong daplok. Pendak-pendak Ngastina eneng pendhita mekar gawe kapituraning para Pandhawa. Ora minggat saka tak deplok sirahmu. Ayo kowe tanding karo aku Werkudara. Sastra jendramu wateken raji daya kawijaya. Ati ayo.
dikandhake Bagong ana nyatane. Sing dikandhake Petruk eneng nyatane. Lelakon dibaleni meneh. Kurawa Nyraya Pendhita gawe srana patine Semar. Kakang Mas menapa sampun ayun-ayunan kelan pandhita saking Astina wis tuwa ning kadigdayane kedapi-dapi. Awakku digrayang. Wah, ndrodhok ora duwe kekuatan. Janaka ora iso ngundurke dudu adhiku lanang. Janaka kuwi pancen wong titis ngembat Jemparing. Kena udengku meh wae lukar. Gawe wiranging begawanku Mbaradewa. Ya. Kowe ijik enom. Kowe ijik titis ngembat olah kridaning Jemparing ning aku wong tuwek kaya ngene iki ora permana kalah titis karo kowe aku luwung meguru karo kowe Janaka. Eling kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe ora duwe kekuatan, kowe tak bondo. Tak lebokke ana ing kantong pusakaku sengara, kowe iso glawat mesti bakal tekaning mati. Sampeyan ampun mendel mawon. Ndara werku ndara jana. Niki boten sampeyan janca talipon kok. Niki kriwian dadi grejokan ndara werku ndara jana. Anarkis. Kowe iki pendak-pendak ngono kuwi lho. Ngopo? Ate.
tak totok sirahmu kowe. Asale kok ora wong tuwa kok nyikut cangkem. Diwasan Den. Ngapa Petruk? Ndara Janaka ayun-ayunan kalih pendhita saking negara Ngastina. Ndara Janaka nglepaske jemparing. Wah. Lenarik laring jemparing niku nganti suarane mak tus. Kena mestakane pendhita tuas kula saka kadohan modar kowe. Jengkelang. Ah kok tangi pendhitane ngetokke jemparing. Gedene ming sak glagah nika diculke cul kena Ndara Janaka nggih ndododhek Ndara Janaka terus ngenten iki. Ndara Janaka ngenten iki terus ora omong blas. Niku marai lara tengah ya bareng niku. Wah, Sedewa. Wih, kurang ajar to. Ah sampean nggo sembrono. Kene crita nganti praktek ya tinggal lunga. Siji wong crita nganti praktek ya aja ditinggal lunga, aja ditinggal turu. Mangkel. Ketawa. Terus piye? Lah terus sampean belani mboten. Lho, Kakang Mas Werkudara padha wae. Gedhe tok ning-ningan. Glombyar. Kena panah dadane diek, semaput gluduk, dilebokke tenggen kantong. Ajeng didorong sokan. Kakang Mas Werkudara ya kalah. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Oh. Apa? Ora sah melu sedakep. Aku ki lagi matek aji pameling. Aku lho ya pamelang. Kowe nek ora sembrono gah. Ayo wis menengo. Nggih. Suli mboten? Iya to? Iya. Atana samar pamoring sunga. Suling bambu. Petroe sembrono. Suling bambu dengkulmu mlacat ora. Todian Gatut Kaca Tinon Mapakarwa Suta Tekabira Kresna Parto maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Gatut Kaca wonten timbalan paman. Kowe tak kandhani ya aja kaget. Apa to sababe dene pun paman nimbali kelawan sliramu? Ih. Karang Kadempel dadi Karang Abang. Merga ketekan Jago Ngastina pendhita anyar katon. Nadyan wis keladik yuswa nanging kadigdayane ngedap-edapi buktine. Pamanmu Madukara kepikut dening mungsuh klebu wong tuamu. Ya kuwi wong tuamu Kakang Mas Jodipati uga kepikut mungsuh ngger Gatotkaca. Ya ana kula nyuwun pamit. Nerajang barisane mungsuh kosek. Kowe tak timbali ora takon belani wong atuamu. Kebarengipun Panakawan lebokno ana ing kampuh klebu pamanmu sak loron kebareng bali nang Amarta. Perkara iki diwadul Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa, yen ora Kaka Prabu Darmakusuma ora rampung-rampung perkarane. Kulup pringgondani tetuka gawe kaget nedhengi awakmu ing Amarta lelengganan ning kedaton jero tanpa tinimbalan sowan ning ngarsaning awakmu Punta Rimbyat Majana parigawe apa nggir atmajaku bocah bagus mugi dados ning kawuninganmu
menawi mboten paduka Kanjeng Prabu ingkang paring kepadhang dhateng tiyang sepuh kula kekalih inggih menika Paman Madukara miwah Rama Kyai Jodipati. Tanwandi sak mangke Pandhawa badhe gotang. Lire piye dene sira matur ing kaya mengkono. Nalika Pak Kanjeng Prabu utusan pepundhen Pandhawa sanesipun kinentuwi dhateng Kakang Siwa Badranaya. Nanging dumadakan rawuhipun utusan saking negari Ngastina inggih menika pandhita anyar katon yang sampun keladuk yuswa damel geger karang kadempel wekasan tetandingan kalian Kanjeng Paman Tuwin Rama Kyai Jodipati. Oh, mugi adandosna ingkang mangkahangro sesumbar lenduk bumi kunjing kumaludo kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Oh, ladalah. Ora ora ngira babar pisan malah wong Kurawa mbebutek banyu bening kahanan negara Ngamarta. Lagi bingung gagas Kakang Semar nggone nandhang ruga kok saiki malah gawe cintrakaning adhiku ora mbok balek tak rata Ngastina. Kemringet ta, Tru? Kemringet dengkulmu. Aku penak digawa ndara Garukaca. Aku mlayu Gong. Jantung sehat. Jantung sehat ora. Wah, kembali Cilimen? Ya. Tanggal 23 September 2020. Sing kepareng ngaturake, Tru. Iki kerjasama antara panjenengane pepundhenku, kadangku sepuh, Raka Mas Muhammad Yazid sarjana agama karo Dinas Kebudayaan Provinsi. Oh iya, heeh. Acarane wis biasa reng panjenengan iki mesti nimbali tur nguri-uri parang kabudayan. Heeh. Ora mung kuwi iki uga dadi tetenger ya kuwi Jemparingan Agung Sedayu. Dadi rombongan-rombongan sing nguri-uri budaya bab Jemparingan kuwi dipandhikane benane Bapak Mas Yazid. Bengi iki bekerja sama karo Dinas Kebudayaan ngaturake wayang Cilimen. Weh lah. Wah mula kok temane kudu nganggo jemparing. Ah iya. Jemparing iki ya angel tenan. Sing jeneng ketoke nek dipraktekke ngono kaya gampang. Ning kowe manah ngono kuwi angel lho, Reng. Monggo kuwi lesane iki cilik. Kudu kena nggon lesan temancep mucrep ngono. Wah ya angel jemparing. Aku ki mbangane tak jemparing luwun tak getel. Gelis malahin Tru. Dengkulmu ora. Ya nek nyolong buah-buahan kuwi mbangane dijemahi lho nggawa gentele disogrokno terus malah tiba kabeh. Wong kuwi dalam rangka nguri-uri kabudayan. Nah iya, wah seneng matur sembah nuwun. Matur nuwun karo Mas Yazid ya, Tru. Heeh. Arepa di masa Covid pandemi iki, heeh. Iki panjenengane isih kelingan karo awake dhewe. Kok kelingan karo awake dhewe? Nanggap awake dhewe ping pira wae. Ha iya. Nanggap awake dhewe ping pira wae wis nganti ora diitung nek ndi wae anggere daerah Nggodean, Mahyudan, Sayegan iki mesti panjenengane. Daerah kene barang mesti panjenengane sing paring sumbangse. Ha iya, ya dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Heeh. Monggo aku jane nek lengganan iki wegah lho, Tru. Lho. Mergane ora iso dundake. Antil mencelat ora. Sing jeneng lengganan iki saya suwe saka kanca manjing dadi sedulur ngono lho. Sing diajab kuwi ora perkara materine. Ngono. Ning donya iki duwe mungsuh siji wis kaya kokean. Ning duwe nuwun sewu. Duwe sedulur 1000 iki rasane isih kaya kurang. Heeh. Monggo saiki wis ora iso dijajaki lambe atine. Ha iya. Kanca ya kadang kala malah dadi mungsuh, kok sedulur malah dadi mungsuh, kanca malah dadi sedulur. Ha iya kuwi pirang-pirang mula. Surjanku piye? Waduh, anyar. Anyar Gong, anyar tur aja tuku. Ha iya. Mangsa kaya ngene kon tuku. Cukup
paringi nggo seragam. Wis seneng aku kuwi. Ha iya langsung tak nggo. Ha iya. Untung pas. Biasane iki nyok ana sing sesak nggon gulu ra cukup. Ha iya, mbok gulune dilongi. Matamu. Mata kira suarane atos. Sikile becik. Dekno kaya ngono sok nganggo topi Michael Jackson. Nek macak kaya bagus-bagus kaya bareng mlaku kecincing mbok. Aja kancane dhewe kok digarap ora. Ya wis ben ora. Matur suwun. Kanca-kanca sedulur-sedulur Jemparingan Agung Sedayu iki rawuh to. Ya, sing nganggo seragam-seragam kuwi luar biasa. Heeh. Kala mangsa sesuk nek pas ana Jemparingan kuwi mbok ajar, Gong. Ajar. Ya nglumpukke dit tuku apa kok piye njaluk kawelasan Mas Yazid kon nukokke wong piye. Terus kowe ajar Jemparingan. Heeh, tak nggo. So tak nggone mateni gareng kala mangsa. Karo kakangne kok. Agine mbok ning sumur sling celep. Glangsar. Sukses. Ora kena kaya ngono kuwi iki mung dienggo olahraga, dienggo anu apa jenenge iki nguri-uri budaya. Ngerti ya, kuwi Jemparingan kuwi mbiyen asale saka kraton. Oh. Kraton ya ana. Dadi nek nganu nguculke panah ki ya ngrasuk busana kejawen komplit. Oh, nganggo blangkon, nganggo peranakan, nganggo jarik, sila. Weh. Manah Jemparing kae wangun terus. Heeh. Awe sip lho. Wis rasa ndak mah kuwalik. Kuwalik piye? Nek mlayune mundur mah ngenangi penonton. Wong kowe wis cadhok mripate. Ha iya. Ya. Tetembangan suka-suka parisuka. Heeh, karo ngaturke lagun kagem para kanca-kanca ya, Tru. Heeh. Sing padha rawuh bengi iki ya. Ngaturke panu. Ya wis kaya ngene iki kahanane Slimen karang ya wis ora entuk apa-apa kok ya, Tru. Heeh. Wis pokoke dhewe anggere manut protokol. Ya, ning protokol ki aja diowah-owahi to. Diowah-owahi perkara piye? Aku sok nganu atiku ganjel. Heeh. Iki oke masyarakat sing ora iso golek dhuwit do gawe masker. Heeh. Saiki dilarang. Masker kudu weton saka ngendi kuwi sing resmi. Ha. Mbok ya wis men wong ya ora maksudku wonten angger nganu lho nganggo masker tutupan cangkeme irunge wis ora apa-apa. Heeh. Mbah kuwi arep bekas daster, kuwi arep bekas kaos sing penting masyarakat ki taat dulu. Nek masyarakat dibingung-bingungke ngono kuwi ndak malah ora do taat. Iya ya. Kuwi. Wis rasa dilarang to. Heeh. Terus saiki ana tawa. Lho masker gaweane masyarakat ki nek didamu saka jero nganu apa sing genine ning jaba mati ya iku tidak sip, tidak apik. Heeh. Nek manut aku ngene wae gawe citakan semen terus dicor terus cocote dicor malah rampung. Heeh. Aja digawe bingung, digawe manut sike. Ngono lho, pengen jenenge iki prosedure. Heeh. Digawe manut, nek masyarakat manut nganggo. Nek sing ora duwe 5.000 ki ya duit. Heeh. 5.000 dimimi dienggo mangan awan karo sore. Heeh. Mongko mangane ya ming segohe kon tuku masker. Ha ya emoh dhek trimo gawe nang omah iso duwe keahlian jahit ben dijahit, men ngethok roke bojone. Heeh, ora apa-apa dadi rasa digawe. Iki wis mulai werna-werna. Heeh. So hand sanitizer kuwi dianggap kurang kurang panas, kurang galak. Kudu nganggo Pertamax. Ha iya. Heeh ya. Kok nganggo Pertamina Dek kaya mecicil tuku. Ha iya. Ora usah digawe bingung, ngersa dalam wis ngendikake to. Heeh, wis paring dawuh, jangan dibuat takut, jangan dibuat resah, jangan dibuat bingung. Heeh, wis anggere ketok irunge ra ketok, cangkeme ra ketok berarti maskeran. Ha iya, wis ora usah dicegat, arep saka cawet, arep saka kaos, wis ben nengke wae. Heeh. Ngono lho. Iya, apike ya ngono kuwi. Ora usah digawe. Ki soalé wis saka awal wis digawe bingung ngene, balik ngene, diwalik ngene. Bingung masyarakat. Heeh. Ya bener. Wis ben nengke wae. Isane kuwi kok. Ha iya, kuwate ya. Engko nek diwangsuli piye? Ayo.
Ya ini salah maskernya, harus beli yang ini. Harus isane iki Pak, luwung tak nggo nempur. Piye? Mah kisruh malah. Ya. Ngono lho. Soale iki wis kedengap-dengap uripe. Ora seniman, ora apa. Kedengap-dengap sing paling kedengap-dengap seniman mergo ora entuk pentas ning panggung. Tukang batu jalan nyampur semen nganggo masker. Ngelepo jalan, laden tukang jalan. Seniman ki sing uripe ning panggung, anggere yasa panggung, mau ada apa ini? Pentas Pak, ndak boleh. Wis modar kecek-kecek. Iya. Saiki digawe sing kepenak, digawe santai. Pokoke akeh. Saiki engko ndak malah masyarakat nek ora percaya malah cilaka. Digawe bingung, tipis kapercayane terus wes rasa nganggo masker dahsyat to. Wes ngene wae, keneng modar mbok men. Piye, areng apa? Ra malah cilaka to. Aja digawe nesu. Iya. Ya wis bener. Aku soalnya anggere weruh kanan kaya ngono kuwi jane wis lerem, atiku wis semeleh ning sok mak greg ki apa meneh. Ki arep-arepe kepiye meneh. Iya, wis lah, ora masalah. Sing penting manut sik. Ha iya. Kaya cah sekolah kuwi. Cah sekolah kuwi Pak kula ora duwe seragam pira nganu apa jenenge putih merah. Ra usah nggo seragam. Sik le, mlebu sekolah dhisik. Sing penting mlebu. Entuk pelajaran, ora kudu nganggo seragam abang putih. Engko ndak mbokne bapakne nganu dadak golek utangan malah ngrekoso. Sing penting bocahe sregep sinau sithik, sregep belajar sithik, mengko seragame gampang. Ngono. Iya, ya apik kuwi. Usul aku mingan iki. Iya. Nek ditampa ya syukur, ora ya ora masalah. Iya, sing jeneng wong omong ki nek mewakili panggersaing para kawula. Ngono ya. Iya. Ala aku ya krungu dhewe ala-ala mung perkara maskere kok dibolak-balik ora karo-karuan. Kuwi makane tak sampaikan. Iya. Ya ngono, aspirasi to. Kaya Mas Yazid kuwi setiap masyarakat duwe aspirasi mesti disalurkan. Wis, aja kok masyarakat wong edane ditambani kok. Iya. Iki untung ora teko sing ayo. Jebul Mas Yazid yo kenal. Wong edan ndi kenal kae. Ya karo tembangan terus. Ya. Sing kepenak ya ring. Ora sandata sing werna-werna. Ya. Iki sindene ana 5. Iki gara-gara ya ora full mergo Climen ki ming 2 jam. Mau wis rasan-rasan rawaku mau sesuk Oktober arep diboyong neng ngono daleme kono ana sing kagungan tempat laharian luas untuk Climen nang kono. Siap. Awak dhewe iki pokoke nang ndi siap. Waton cair. Iya. Akanan kaya ngene nek ora cair ya sedih tenan. Ditunda wae sedih kok. Sesuk seminggu bar iki aduh wis. Iya. Yo, ayo kula nyuwun swantenipun Mbak Ayu. Ya. Bawa pelok barang, Mbak. Slendro, pelok bem-bem. Kae lho sing bawa tibane kalongking kae lho. Apa? Anu cinta itu dusta. Apa, Cong? Cangkrimanku. Wah tekan kuwi barang. Kowe mau bengi iki mak ceklik live streaming. Sopo? Kakangku, Masku, Mas Sukoco. Tak leki tekan jam 4 esuk. Wah. Santoso barang ngono. Urung ana. Ana nding nang mbuh nabuh sing rewang ketoke. Ana. Iya. Dadi kaliyan wah tembange nyenengke. Heeh. Ya. Alon-alon Mbak Ayu. Aku rungono. Bagong isih nang pucuk pelem. Heeh. Tenan wis rungono kabeh. Ning lagu iki wis ana, penake ra jamak-jamak. Ya apal gong. Arep rungono ya. Cian. Cocot kodhot. Codot kalau rame-rame bleber. Suarane kaya wong arep mecati ora. Matamu.
Nek dilokke senengane kasar. Kowe yo donga mesti elek lho ra. Yo, pepeling, Tru. Nek pepeling ki iso dijereng-jereng. Piye maksudnya jereng-jereng? Ayo maksudnya didum sinden semene iki didum. Didum men rata le nyambut gawe padha aku ora. Heeh. Engko nek dilongi sithik iki kok ora padha. Nang ya ngono kuwi kok ya. Iki sing ora mangkat wong pira, Tru? Sidane mangkat akeh kok iki. Sing ora mangkat kira-kira ana 4 ora 5. Langsung dilayangi wae ditok. Yo kejem banget. Aku bingung arep ngelongi kanca. Cantil kowe. Seperti semene ya semene ora iso dilong-long wis apik. Biasane pengampune loro ya siji. Ah iya. Sing siji nanti? Mbuh. Oh, meking anu nyaron. Ah iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ayo awak dhewe ngetutke sapa Ndara Puntadewa lila wujud buta ya arep wujud yaksa ya nek murka ya tetep kudu dituti wong jenenge Adi Ponokawan kok, Tru. Heeh. Ning nek apa buta ditutke Ponokawan iki apa ya wangun rek. Piye nek disalin nganggo sandangan jadilan bae piye? Nganggo sandangan buta, engko men ngetutke buta men ketok ora ketara nek dhewe iki Ponokawan. Manut. Ya oke, ya. Yo, aku ya wis manut pokoke. Pokoke nek takone awak dhewe anake buta kae mau ayo. Wah ya. Waduh dientekke iki sandangane. Wis cilaka iki. Wis anane kaya ngono. Ayo menyang ya. Aja kesuwen reng. Ayo gek wis ya. Kurang gede. Ayo ngono kuwi buta. Rada mbok rek. Wow, piye? Wis ben ambruk terus ya ben. Bangane ngenyek-ngelok. Setan tenan. Ana jengkelit ki rak ya nang lemah. Nang jengkelit kok sirah didu sirah. Iki ngopo doan? Iki ketoke daging. Mangane mangan kae lu wong mangan iki. Setuju. Kletak-kletak wae. Mir, kono cawek kono. Bareng pas aku kok macrit. Modar ora musuh bapak meng dintuti badar kabeh. Senengane wong apik-apik kok dadak do dadi buta barang. Kandhane ngeyel Petruk ki senengane ra. Bocah kandhanane. Bagong sing marani. Wong kon rasa malik buta barang kok malik buta. Anggepe ngopo ora senengane ora? Semene senengane ora? Iki mah dontut-entutan. Setan ora. Le do nyimpen ki nendi? Kok iso langsung bales? Keparat ora.
Jemparing gelut karo jemparing. Jemparing Kyai Candra Wirayang mangsa jemparing Kyai Payung Agung. Nalika semanten Candra Wirayang babar Sang Hyang Guru Payung Agung badaran Sang Hyang Kaneka Putra. Kakang Narada sampun malik wujud dewa kae. Ah saking mempeng kula. Kula niku nek kon ngonten-ngonten kae wae. Mempenge ra jamak-jamak. Adi Guru dadak kisah nuruti Betari Durga. Ah kula aturke Kakang Semar sampeyan. Aduh Kakang. Tobat Kakang. Ndaraku ndi? Ndaraku ndi? Menika kula lebetaken wonten ing Kemben. Wah. Ambok aku tak mlebu. Ayo ditokke. Ditokke. Allah, kowe ra lobok saiki. Ndara Janaka ampun kadon. Wis metu kok mlebu meneh. Anget neng jero. Wah, ayo bali. Inggih ngestaken dawuh. Namung becek-becek pun madosaken tedha para baju barat Panganing baju barat iki dudu wong apik-apik kaya ngono kae. Panganing baju barat iki wong elek-elek, wong angkara murka sing sukerta kuwi pirang-pirang. Lah nek kowe arep ganggu karo wong apik, arep wonge sukerta ning tumindake apik, tumindake becik, Semar sing tansah gawe pepalang kowe ora bakal kelakon mateni ndara-ndaraku. Ayo mulih. Kanca-kancamu sing budheg dijawil. Sing bisu diwenehi sasmita. Ngono. Sing picak dituntun, sing lempah digendhong. Anggere ganggu gawe sedulur-sedulurku jemparingan agung sedaya aja kelakon dosa aku mungsuhe nyuwun pamit. Bathara Guru inggih. Kowe kok dadi jemparing. Mongko kowe iki dewa sing areng ngalahke jemparingmu sapa? Nek ora tak du jemparing kedadian Skandrada. Inggih. Sesuk meneh kowe iki dewa. Aja sok nuruti pakarti sing ala. Nek ana pamutahe kawula sing ora bener ya kudu tok elingake, kudu tok emutake. Aja tok turuti mengko ndak malah angkara kuwi saya ndrebala. Jagat iki wis panas. Jagat iki wis kebegan wong-wong sing tumindak ora bener. Aja sok ganggu wong sing tumindak bener, mergo wong sing tumindak bener kuwi duwe pakaryan nentremke jagat, ngelingke sing padha lali, njejeke sing padha bengkong. Ayo mulih, ora mulih engko ndak aku nesu. Inggih wis paten. Andre Bima kang Simanabda
ngesas mawa lindhu lawan angin kok lenggah mriku Ndara lha kudu piye lenggah ngajeng kula mriki kula caosi ringan galong ning sing lirih-lirih mawon wah iya kene rono iki kok ngrekasake wiyaga. Iya aneh-aneh. Kowe Petro arep tak dilek indoke apa? Wogah. Wong kok kon nilai indoke. Pun paripurna, Den. Wah, iya. Mugi-mugi Ndara Pandhawa manggiya karaharjan niring Sambikala. Swasana enggalo padhang sami-sami nenuwun dipun tampi kanthi ikhlas. Nek kira-kira enten sing rada ganjel ora pas karo napa karepe awake dhewe ya nyuwara mboten sawedi merga sakniki alaming terbuka. Iya. Ning waton enten pathokane. Iya. Mugi-mugi sedaya manggiya kawidadan Kakang Semar. Ndara Janaka. Iya, Kakang. Enten apa, Ndara? Ya ming pengin gabung wae. Wah. Pahit tenan saiki. Iki tak jenenge wayang kulit Slimen komedi. Sapa-sapa arep nganggo iringan. Lho, Kakang ayo tak cegat ayo nanti kowe. Petro aku arep merono. Ora sarono rene Mas. Ora Petro aku arep merono. Wah nggih mawon kok. Sami mlempak kinarya sesanti sura sudira janing kang rat suwah brasta kaping olah Darmastuti. Ya Semar. Ndara Werkudara napa sekeca napa le jumeneng. Mbok radi mundur sekedhik. Bocah nek kon sesek kok senenge ra jamak-jamak. Pun sakniki rampung temenan. Iya, Semar. Merga jame nggih pun entek. Wah, pun kliwat sedasa menit. Niki mengke ndak toting greneng. Iya, sesuk ndak sing mangkat saya mboten mangkat saya akeh. Iya, Semar. Nggih pun mugi-mugi raharja. Slamet sedayanipun, ayem sedayanipun. Iya, Semar.